pamintaku nimas situase alon-alon ya Mbak ya. Aku Surabaya soalnya. Pak Min mangke tasih ditenggo request lagunipun nggih Ibu. Monggo mangke. Pokoke dawuh le Pak Min. Siap pokoke. Hatot runtut tansah reruntungan ing sarina sakwe ngene tatan kenggan sarangga lamun atuh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asetu pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih monggo Mbak Mandam langga mestya tuhu katur tepaten kalih aku kang setya satu
Mugi lestari yo Oke, katanya sugeng rawuh, sugeng siang rombongan keluarga besar pisan. Oke, para tamu undangan sugeng lelenggan semoga mbok bilih sampun jenengan ketata rakit yang dalam sojuan. Enggal terus rapi kanthi mantu martikane pergali. Kangge calon sewat lan pekewet. Sepida malih nggih katanya sugeng rawuh. Selamat datang buat keluarga besar rombongan pisan. Mbak Mandam, iki sepeda malih yang ngataraken sugeng rawuh, sugeng siang nih kagem keluarga besar rombongan besan. Oh, mekaten nggih. Yang baru hadir. Ucapkan selamat Matur datang ya Mas nuwun. Bagus. Mugi lestari yo Mugianto berkaing Monggo Mas dintinganipun. Rambulane sumunar datari lintang lintang hangepeki tawang. Mas Roni, kae sapa to Mas? Ya Allah, Tugu Trejo
langsung gladak. Aja kaya ngono lho. Kuwi kesayangane Pak Min lho. Iya, kae sedulur lanang, senat iya. nek biasa, profesionale tak garapi ra apa-apa. Ya aku Sultan Hadiwijaya, nek cara ketoprak ngono. Ya. Kuwi anu Kiai Baru Klinting. Dadi kula. Iya. Dindingane, Mas. Wes. Pating kelep biar yane Wah niku cara napa Mas niku po? cara kutha ora apa Cengkoke niku ngatos kula wedi. wong ki nek arep pinter kudu salah aku jane isin karo bulekku ditonton bulekku dituthuk mboke bendol anakku tak jak mau ngerti prasetya wedi Dindingane Mas. Apa ngatos meleset lho Mas dindingane. anake bendol ngerti pras langsung wedi girap-girap dikirane kok ana Bathara Kala kan ha semen dina iki wong aku cekel imek ya ngamuk heeh ya dindingane Mas Wanci ratri waslarot swara angin sumripit ngidit wis kaya Mbah Yati ya Kandhane kok Mas tenan gembleger. kaya gegerit manah Saestu Mas Roni menika kaya anu gagrak Kartosuronan. kaya anila Napa menika? kethek ingkang anandang wuyo tokno wae ketaman loro asmara dukusuma wilangan songolan kalih mugi welas mring kula sakwene aku berguru heeh Awake dhewe niku enten mriki karo reunian lho Mas. karo reunian sing 3 taun kepengker awake dhewe nandhang memolo ing alam jagat raya. Pageblok ya Mas Roni. Pageblok iki dulurku saka Kali Gua Pulutan ya ora apa. Menika Pak D luar biasa sehat-sehat nggih. Mas tenan nyengkuyung awake dhewe. Rikala zaman aku eksplor Kali Gua wisata, Nggih. wah Wah, semuanya. Selalu membantu ya Wah, Mas. destinasi Nggih, wisata. Luar biasa. Ya. Dadaku sumpah ora ana apa pancen ego ambok balung ajanor paring osata mrengkang andang wuyo matur sembah nuwun nyon Mas Sri matur Bos we ae lo halo sarangan no nginang karo ngilo Ning lara
kusumo amande opora trenyo sawenge aku awakku sing ora coba mandam dari soroting srengenge metu saka lor ke jumloroting oh No, apa to? Napa to, Kang? yeah. Napa nika? Ora kae anu tugu ya Yudi guyu terus nenek aku suwe ra ketemu ya Yud sakwene dheweke ya wis kuliah Mbak Mandam heeh iki neruske insyaallah dadi D1 heeh iki anak UTP anak UTP Oh, UTP. UTP iki Universitas Toko Pojok dadi ya bakul klontrong ya gula ya teh ya bangsane ya luar biasa. Tak bombong banget ya Mas rasane ya Mas. Ayo Mas. Aku saka Wonogiri transfer Pak Men larang iki bayare. 2,5 juta. Oh napa niku Mas? Neng karo disetrum. Kowe ngerti tase Mas Cipto Kling kowe ngerti? Iki nek nyetrum iwak ya iki adae aki. Aku dina iki kudu tak padani le. Mumpung urung ke sore ya. Mumpung cek nyekel mic ya. Oh, aku nyekel mic kok ya. Iki jilid kas mati kutu iki. Lah ya ini. Ini resak laras godhong-godhongan dan ilalang-ilalang. Semua orang nyono apa pancen ateko bombalo ajano aparengo sabda ambrengkang nendek awuyo Mas Bagus nyuwun wedal menika sampun wonten dawuh saking keluarga besar ingkang mijil saking Purwodadi.